Ginung, tak ginung. Ganteng dewele, bagus dewele. Yo, anakku, kok ganteng dhewe to? Sampeyan nek gede dadi apa, Le? Maling, Kok maling to, Le? kan omsete gede. Patrah bayasu. Tok ding, aduh. Aduh. Kok loro-lorone piye to? Rasa gaya, wong wis tuwek. Masamu bener apa piye? Aku kae lho nggo ngombe sak gelas tok, Mbok. Sak gelas apa? Nah sakmoro. Kira aku garo apa piye? Aku no asline mau Mbok, tapi dipeso cacah, engko aku gak gelem dikira menghormati. Ngormati rasa ngombe apa gak iso to? Untalan karek ngene kok. Kira ngormati wong pacaran to, Mbok. Dadi ngormati wong mendemi. Alah, asline awakmu sing cerongoan. Awak lagi penak kakan pola. Terus no, bidang gongko engko sing suwe. Aku gongko kok ya awakmu sing susah to, Mbok. Lah nyapa kok susah iki? Delek sampe dadi rondo sing susah gak ya awakmu dhewe. Lah nek aku kelakon dadi rondo, ora kurang bulanangan. Kira-kira malah padha antri sing arep nabi aku. Yo. Ulu ya wong kabeh. Udu bol ketek. Aku kok gelem ngocal, trimakno mintul tiwuk noni lewat. Kok tiwuk noni mintul kok ora kene. Ya ben padha mang calcenganmu kok. Kayak bayine yang ngono, terus minta warek kok pada kakek cangkem ya. Susu tak ngoplek pisang kok. Oh, pancen wedoan sambil teriak, ngoplek gedeng nangis malah ngoplek. Iki lho, susune delondong entek. Piye iki? Ombenane banyu leri kono lho. Mandane bocah kecentet reso gedhe kok. Cangkemmu karek gawe uslak-usluk metu mbakmu. Ngene iki panggasing wedok sing dadi gediban. Mbok, Pakmu ketok rene to? Pak sapa, Yo Pakno to. Temu pirang perkara Pak ndek anak model ngono kuwi. Ya Pakno ya apamu to? Yo Pakku to. Kan yo Pakku barang to, Bu. Kowe iki ngaku ae. Tapi yo kakekno kopi to, Bu. Ditani wonge. Ngantuk. Jane cara ngene iki sing bayare awakmu lho gak apa-apa, Bu. Lah sing ngongkon kowe iki sapa to, Nyok? Pakno. Lah yo sing ngongkon kan Pak, njaluk bayaran nang nggon Pak kono to napa njaluk bayaran ning nggon aku. Yo wis tak parane